Anu lho Mas, Iki dawuh. dengan adanya streaming, para pandemen sing lumantar streaming kuwi ya melu ngurip-urip seniman nalika kena pandemi lho. Nggih, Pak. Nggih. Ya toh? Saestu. Bukti wayangan virtual. Wis. Wah, kula niku lek jaman ngelingi pandemi nelongso, Pak. Loh, Piye ta? Wayangan iki virtual. Dadi ning jero gedung sing delok papat, prokes. sing ngantuk 6 nggih masker. Loh. Dadi guyu ki ra ketok mek masker mek gembu. Lah nek kula ya nika ya cambuk kok Mas. Nggih. Apa-apa streaming niki nganti kula seneni kok. Lah ngapa? Campur sari ya streaming. Heeh. Live siaran langsung. Heeh. Tanggapan uyon-uyon niki ya live streaming. Iya. Terus kula seneni tok. Campur sari kuwi streaming live. Uyon-uyon ya mbok streaming. Lah kuwi bojomu adus ora mbok siarne langsung aku ngono. Di streaming lah ya apik to. Mesti viral. Lah iya to. Viral sing delok mek dalange tok. Lho kok Olah bojone sikile ki wong kabeh. dengan kemajuan teknologi. Nyapa? Kok bojoku sekul kiwa kabeh. Lah lek bojoku sekul sikile kiwa kabeh lek mlaku broyo mek ngene. Wah, Iya. Nek nak alhamdulillah loh Mas. Nggih. Dengan kemajuan teknologi dunia IT sekarang niku banyak terbantu. Ya. Sakniki jenengan bayangke, sing paling rekoso nek nggon seniman niku sinten cobi? Ayo. Nek pas nggon ngeten iki rame-ramene live streaming cobi. Loh, Apa ya? Ayo. sing rekoso ya iki lho, sarapan ta iki jan. Sapa sing sarapan? Niki lho. Di rumah ganti ta? Wis semen. Lah penyumping ki yo melu tirakat kok rumangsa. Tirakat tok gedine sakmono awake. Iki yen dahar Mas Bayu ora telas yo ditelaske kene. Ngono lho. Mula cantrik iki penting. Apa sing paling rekoso? Rekoso ki dagelan. Kok iso? Dalang nu nek streaming lakoni ya mesti trep. Paling kawahyon. Ya. Kaningratan. Ya. Lah mesti to lakoni pun cetha. Sinden paling mengapalke gending. Ya. Yoga ya mis patet gamelan. Nggih. Lah nek dagelan iku bengi didelok wong, Mas. Lah Terus? Lek lagu, Hmm. lek lagu ra masalah. Pertama dirungokne, ketelu Oke. diapalne, keloro diapalne, ketelu melu nyanyi. Melu nyanyi. Lek dagelan. Lah ya kepiye, Tuk? Pertama mesem, pertama guyu kekel, Ya. kedua mesem, Mesem. sing ketelu HP dibanting. Lah sebabe? Penggah kuwi. ya. Lah mula kudu update, Iya. Mas. Kudu update. Dan Nek ya ora apa-apa. Loh iya, Pak, tapi tetep Gawean paling enteng ki maido. Wis kuwi ora ragat. Kuwi mung arek ngobake cangkem ngono kae. Mula ya kudu ngudi kadewasane dhewe-dhewe ya Lho, Mas, ya ta. Kudu ngadewasane dhewe-dhewe. Mergo sing maido ya luru karuan iso nglakoni. dan himbauan bahwasanya walaupun sekarang awake dhewe ya, yen awake dhewe iki masa-masa transisi 3 zaman. Heeh. Zaman reformasi, zaman milenium dan Ya. sekarang sudah menginjak zaman milenial. milenial. Heeh. Zaman milenial kalau kita mengawasi anak kita sebagai generasi bangsa, persaingan utawa aplikasi sing ning HP kuwi bahaya lek ora diawasi tenanan. Lah kudune anakmu barang kuwi ya dikandani. Mulane saka kuwi pengalaman dari saya, ini saya jabarkan dan mudah-mudahan bisa menjadi referensi. Edukasi. Iya. Iya bener-bener. Kula niku Mas, anak Piye? kula niku biyen sik cilik umur 3 tahun, 5 tahun. Heeh. Karepku ben ra nangis tak cekeli HP. Terus. Delokane mung film-film kartun. Nggih. Marsa and the Bear. Ya. Nek ra ngono Bernard. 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 Heeh. Menginjak anak SD, delokane wis beda. Heeh. TikTok, Oh iya. snack video. Heeh. Saiki kelas 5 SD. Kaget aku. Kepiye Mas Luduk? Kula mulih tanggapan Mas. Dek wingi niku. Iya. Lah kok lawange kamarku wis buka. Loh, Aku omahmu wis enek lawange to? enek tapi ning dhuwur. Dadi kok karambol. Gus sik Lah kok lawang ana sing durung enek lawange kok, Mas. Dadi lek mlebu kok karambol. Ya kan biyen yo enek lho. Lah yo sik bangun lagi kok iso. Wah, lah akhirnya Pak. Iya. Kula niku mulih ning omah, kula niku kaget lampu kok peteng kabeh. Lho, lho. Bojo kula wis turu. Heeh. Kamare anakku ya peteng. Heh. Ning HP ki panggah krungu, Pak. Iya. Sampeyan mulai kerja. Mulai kerja. Lah mulai kula wis bar goro-goro ngene iki to. Nggih, Jam nggih. 2 jam 3. Lah kok tak rungokne kok ngarepan lho. Ngono. Ini, Pak. Iki Weh. Kuwi sing nyetel sapa? anakku. Loh, Akhire lawang tak dobrak. Duar. Nggih sikil. Iya no. Sak tangan sikil ndas dadi bareng ngene aku. Iya iya. Ya gawe tangan bukan der ngene. Biasane kowe iki yo terus ngene kok. Anakku kaget Pak, langsung HP singgah ning plek. Selep ngono. Tapi dia belum sempat untuk mengecilkan volume. Iya. Suara sik le aku yo ngono. Ya ngono. Weh, sik kene sik ngono.
Hah? Anakmu kuwi. Anakku. Yo. Mana HP-nya? Sapa jenenge anakmu ki? Anakku kan yo jenenge tak rodok tak Islam gitu. Ya apik no. Faiz Saitonir Rajim. Oh ya apik, wong bapake demit kok. Iya. Mana HP-mu aku? Nggih bahasa Indonesia. Iya no, aku yo mempelajari dia untuk berbahasa Indonesia dengan baik dan benar. Apik. Ini ya, tuduh nih. Loh. HP-mu mana? Ini ya. Diwenehke. Diwenehne aku tak delok. Kamu itu generasi bangsa. Masa depan bangsa. Masa depan bangsa terletak dalam pundak. Bener. Iya. Kok kowe setelahmu kaya ngene? Ora mendidik. Tidur. Bener. HP akan saya sita selama 3 bulan, kamu nggak boleh pegang HP. Langsung ngono kuwi ndang diseneni. Langsung wedi Bener. mengkurep bantal dikek dhuwur ndas. Kowe ngalih. Ngalih no, HP tak gawa. Ndang dihapus. Oh, aku mlebu kamarku no. Mbok pateni. Mboten no. Terus Tak delok, loh apik tibake aku ya kok. Jos, si umur 17 tahun, mau apik nang. oh iya wis ben yes bener. Mau bapake koclok anake gemblung ya sepas. Wong kuwi aja nganti anak kuwi nurun saka wong tuane. Merga wong tua kuwi lak bayangane anak. Apa sing dilakoni wong tua mesti anak melu nglakoni. Mula yen iso ki anak bisa taruna sing ngungkuli bapa niku lak wonten tetembungan ingkang ngoten to. Ngono lho. Iki, apa mau? Lho, lah iya to. Wong tua ki bayangane Bayangane anak. anak. Lah yen iso anak ki dididik ben iso taruna ngungkuli bapa. Iki bahaya kata-katamu. Kok bahaya wong kuwi kata-kata ape? Tak mongi kowe. Piye? Taruna ngungkuli, Bapa. iya lek bapake dalang, sok ben anake dadi dalang kondang. Ayo. Lek bapake dalang, sok ben kowe kudu iso dalang dadi dalang kondang sing nguli saka bapake. Lho iya. Apik. Taruna ngungkuli Ngungkuli bapa. bapa. Bener to? Le, bapake pengendang wayang. Sok ben kowe bisa dadi pengendang wayang sing hebat. Yen iso dosen pengendang. Pengendang. Wih, Apik. pas to. Lah lek bapake tukang nyolong. Lah terus Le, Taruna ngungkuli mau bapa. taruna nguli bapa. Nggih. Bapake sedina iso nyolong TV 6. Sok ben kowe kudu iso nyolong TV 16. Bahaya ora? Ya Yo bahaya. lek anake lanang, lek anake wedok adalah ibuke nun sewu. Heeh. Ibuke open BO. Apa to kuwi? Open BO lho. Open BO itu apa? Begegek ya. Kowe Aku kira mudeng kok. bahasa milenial. Oh, Dihalusne kok. Oh iya. Umpama ibuke niku, Heeh. anake wedok. Iya. Taruna ngukuli bapa. Mosok lek ngundang arepe, "Nduk, iki ibu iso nglebokne wong 7." Sok ben kowe lek gedhe iso-iso muga-muga iso nglebokne wong 50. Bre bosok kowe. Kuwi salah. Wong ki sing dongane sing penting aja taruna ngkuli bapa, Lah, piye? tapi muga-muga bisa dadi putra utawa taruna sing migunani tumrape nusa bangsa lan agama bekti karo wong tuwa. Weh, elak meletik matane. Anu pikirane kok, Mam. Meletik pikirane. Niku lho, Pak. Iya. Dadi hati-hati kowe. Oh, dadi nulat saka wong tua. Iya lho. Nggih, Sing bisa dadi putra migunani nusa bangsa lan agama, tur bekti karo wong tuwa. Lah kuwi sing iso diarani woh-wohan sing ceblok ora adoh saka wite. Iya. Dalet gerol codot, ya to kok wite yo an. Kowe iki. Mas iki anggere enek wit mesti enek wohe. Lah nek wohe, Mesti enek wite. lah nang pasar kono, enek wohe ra nek wite yo an. Didol iki. Wis bangsa sera. Iki malah munggah digaweke apa? Malah kekek. Ayo Bang. Kowe iso gawe tembang iki mau ora? Melipir Ora. ben lali apa piye. Boten. Kula niku surat gamelan lali, Pak. Pelawak ki ora mung pembanyol tok. Iya. Ora ki ya ngerti kenyek, gamelan. kenyek. Kudu ngerti titi laras sapa meneh sampeyan ki bedolan saka siswa budaya. Wah, wis Loh. bar. Ketoprak is bar. Iya. Ning rak kepinterane isih manggawa. Ayo Mas Lidik. Siap Pak, nek kula niku selalu siap. Bah, Dadi ya. paling ora kanggo nuwun sewu Mas. Nggih. Ya karo eling-eling ya karo elik-elik. Ya, betul. Coba, Ayo, Pak. Bang. Wes, weh penontonnya jan alhamdulillah goro-goro sik tumplek-blek, Pak. Amin. Iya, Muga-muga sing mirsani dalu menika kabeh doke bilahine cedhake rezekine. Amin. Amin. Sukoharjo muga-muga makmur. Paribasane tuku meja, Ya. tuku meja tukul suku teki. Artine apa? kuwi? Muga-muga warga masyarakat Sukoharjo kabeh akeh rezeki. Amin. Amin. Ngono kuwi gawe laras ngono lho. Iya to. Iki Ngono. ngene iki pemanasan. Oh iya. Pemanasan. Ya. Ayo jajal iso ora? Iso. Ngek rasa watuk. Kaya nyemoni panitia ngono lho. Lho kono wis booster kok full vaksin 1, vaksin 2 ini vaksin. Abang kowe ndang booster. Lah aja ngene kok booster aku iki parabola receiver TV Lah banyak trom raimu kok.
Lho nesu kok iki booster vaksin kok. Pon Mas. Ya Mas Kluduk, monggo diaturke, Jan, bocah kali. Coba. Ya. Nenonane. Nenonane. Ya. Nanane. Nunu enano. Nonane. Nonane. Ayo nggih kata-kata ya. Iya. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun dhateng Pyayi Sukoharjo. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono ki catetno ngono aja iki. Lho ora catetke iki improvisasi. Mencongak iki kok. Matur nuwun dhateng Pyayi Sukoharjo. Ingkang sampun mirsani kula. Ya. Sami mengeti anggenipun ambal warsa. Terus So, ayo. mugi-mugi sedaya benjang ahli swarga. Kalem-kalem. Matur nuwun dhateng Ibu Bupati. Bupati, Ayo. Bupati. Ayo. Sik to Pak De mikir, Pak. Dagelan kok mikir ki kepiye? Lah iya. Ya duwe-duwe ya. Dadi sing diarani kerja keras, kerja cerdas, njur didasari kerja ikhlas, ngono lho. Iya. Ayo. Matur nuwun dumateng Ibu Bupati. Nanggap wayang dalam rangka hari jadi. Jos. Nimbali dalang Mas Bayu Aji. Ayo. Mugi-mugi sedaya kathah rezeki. Nah niki kagek elek-elek bar niki lak do kondur. Mula ya tembang ning ya kanggo pitutur. Lho. Ya. Kula meling ingkang numpak kendaraan. Ayo. Enak Nas. Lho iki ya bar iki lak kondur dadi diparingi pitutur ngono. Apa iki, Pak? Kula meling ingkang numpak kendaraan alus tak dedu. Aja nganti kabut-kabutan. Nah, Jos. adi men ora nambahi kecelakaan. Ya. Untuk mengurangi Mboten sah yo. banyaknya korban. Ya. Ya. Korban cilaka pancen akeh banget. Ayo. Mula yen nyabrang kudu ingat-inget. Pak polisi yen ngatur ben ora mumet. Iya. Lalu lintas Iya. ben ora macet. Bisa ki? Jos. Yen wis macet kabeh dadi kampiran. Iya. Akeh pelajar ketinggalan pelajaran. Sing dadi pegawe nganti telat tindak kantoran. Sing dodol tahu nganti lali ra katokan. Kuwi apa? Terus piye? Terus gawe rock lho Pak, gawe rock Oh, tak teruske Mas. ora katokan tapi gawe rock. Rak terus nih. Oh, iya, iya. Rakatoan tuk marahi rame. Mergo roke suwek pinggire. ya. Bareng ngadeg ora ketok suweke. Bareng dodok ketok tahune. Kok sik
Kok iso lho? Dodol nek ndodok ya taune ngarep to. Oh iya. Iya bener. Kene ketutupan apa mejane terus wong ndodok mrene kita tahu. Iya. Oh iya. Masa kita dengkule ya to. Iya bener. Eling kanggo prawan saiki. Ayo. Duh, apa ki? Prawan saiki. Eling kanggo prawan saiki. Ya. Kabeh wae kudu sing ngati-ngati. Gawe rok jero kudu mbok rangkepi. Mergo saiki akeh entup mandi-mandi. Ame entup mandi tuk marai bingung. Bocah wedok saiki diomongi mesti mekungkung. Kala jengking yen ngentup marai mlentung. Mergo sing ngentup kala jengking jero sarung. Cek, Wih, maksudmu apa? Klarifikasi, Pak. Maksudmu apa? Kita jangan punya asumsi yang negatif thinking. Iya. Tegese kalau jengking jero sarung menika bar salat subuh sarung dicepot. Alah suwe men le golek alasan iki. Mboten niki saestu. Iya piye? Bar salat subuh sarungnya dicepot, Ah. lajeng dicentelni. Iya terus. Terus sare melih ndak delalah nindak Sing sare sapa? sing sare iki ya Mas Bayu. Nggih, Ngoten lho. Iya. Lah delalah enten kalau jengking gremet mlebu sarung. Jret. Ah. Lah delalah jenengan pas badhe nindakke salat zuhur, Nggih. bar wudu sarung dijukuk terus digawe. Ora ngerti ning jero ki nek kalau jengkinge ngono Lho, lho. yo mesti kentop lho kuwi. Ora. Akhirnya kalau jengking mudun ngalih. Lho, lah ngentop lho kudune. Ora lho, apa ngentop terus wah gede iki tupe ulane. Wah, iki malah kalau monggo. Oh, bola bali wong wis ora. Sik langsung tak Pak Sal. Matur nuwun Enek, penonton sing tindak rene. Ayo. Ayo. Iki yo diaturi. Ayo no, kok diwangi melek kok. Nah iya. Yo. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Terus. Tak dongakne kabeh akeh rezekine. Terus. Penontone tuk sing ra teko rene. Tak dongakne muga-muga tambah anake. Rezeki ya Akeh Rezeki, anak, akeh rezeki. anak akeh rezeki. Heeh. anake akeh diitung ana sejinah. Ayo goleke kata-kata we. Sejina. Ayo. Sejina. Anake akeh diitung ana sejinah. Yo. Anak sing ragil lagi iso lumah-lumah. Terus Anake sing gedhe wis wayahe omah-omah. Yo. Ngono bapake saben bengi sik grayah-grayah. Ki sapa neh? Bapakku. Oh no. sembuh. Iki marahi nek nembang ra. Nggih. Apa iki nek teruske omongane niki iso dadi lagu, Pak. Mas Dikruk Nggih, Pak. neneng Sinten, Pak? Nawala. Nawala. Nyuwun tandha mata. Tandha mata menika belek, Pak. Tandha Angger tangi turuke tandha mata niku. Wong gending kok iso. nyuwun lakon tandha mata katur warga Kabupaten Sukoharjo saking Mas Giman Gendut. Pak Giman, Pak Giman, Pak Nur, Pak Giman. Tandha mata yo aku njuk tulung karo Mbak Rizky ya Nanda Utami. Ayo mriki. Rene Mbak Rizky. Ayo. Sabang di barat, Merauke di timur. Indonesia aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, wilayahku. Irian barat, Mas Lidik, Dawuh Mas Bayu. menika kathah ing tasih nyimak. Nggih. Mas Pur Cepu, Wah iki. SBA. Siap. Tanyimak tasih menika Pak Ngadinu Pondok Ungu Perme Bekasi. Nggih. Tasih nyimak. Nggih, Pak. Terus wonten malih
Pak Tarno Tania Jaya. Wah Jakarta. Nggih, nyuwun cewek gaul. Nggih, mengki sing nembang Nduk Eka, siap. Asih nyimak. Terus menika para kadang pepundhen kula wonten PT MTU Cilengsi. Nyimak. Katur dateng Pak Ketua Wadi Pusat, Nggih. Bapak Haji Kondang Sutrisno. Alhamdulillah. Menika Mas Nur Gampang ugi nyimak nggih. Terima kasih Mas Nur. Pak Bibit menika salah satu anggota Pepadi. Ugi tasih lenggah, tasih nyimak. Nggih, Pak. Pak Kasiman Bojonegoro, Wungon siap. Menika nderek Wungon Mas. Mas Budi Kas FC Karangdawa. Nggih. Mas Ayub Khairul saking Denpasar monitor. Oke. Nggih. Kalian ngaturke Gung Panuwun dumateng Dinas Kebudayaan dan Pariwisata wonten Sukoharjo. Oh nggih. Siap. Nggih, sampun waturaken kula wau. Nggih, Pak. Bapak Kabid kula wau, Ya. Bapak Kepala Dinas, Bapak Darno. Lajeng menika saking Om Heri wonten Jakarta live streaming. Nggih. Lajeng Mbak Yu kula sing ana Timasan Makam Haji Kartosuro. Mas Eko Suroso, Pak Keramat nyimak. Nggih. Pak Parwanto, nggih siap. Sedaya kemawon matur sembah nuwun. Ayo. Jagoduk ponakmu Malaysia ra mbok kirimi salam. Salam kula kagem ponakan kula loro teng Malaysia. Sapa? Upin Ipin iki. Iki apa ya? Bidul. Karo Pak Dek kula sing tinggi India. Sapa? Ladu Sing. Ini ya. Aduh sing. Lah kuwi ladu sing ngendang Jaipong kuwi apa? Ladu sing. Kuwi landak sing. Yo, dibawani sik. Mbak Rizky nggih. Nggih. Terus semangat nggih, Mbak nggih. Semangat. Harus semangat. Buka. Ora piye. Cek dong. Wong ya warga masyarakat Sukoharjo ya kabeh semangat. Semangat. Iki. Tetap semangat. Suaramu wis pulih, Nduk. Alhamdulillah, sampun. Topo bisu 3 dina, Kak. Oh, tek suaramu ya. Iya, saking larise, Kak. Bojone klutungnu nggih laris lho, Mas. Alhamdulillah. Wingi niku nuwun sewu lho. Heeh. Kulaan napa nika tampar. Iya, Niku didol teng peken niku iso payu 12 juta. wedian. Kok iso? Iya digeret tok sak sapine kok kandang. Dadi Bosok kabeh. terus bar kuwi terus rak payu kena penyakit mulut dan kuku terus. Iya, nggih. Yo, mbok aku tak ngrasake suarane Mas Klitik Oh, lah mbok nggih. Mang nembang. Ayo. Gandrung karo Mbak Rizky. Wah. Tembangin apa nderek? Oh, ngoten. Apa anu Nyidam Sari ya boleh apa Siap. memanismu kanggo jimat ngono nek. Derek pelak man, Pak. Oh pelak ya ya wis dadi lagune tak anu engko tak aturke iki Siap. Mas Klitik sik tak nyuwun suarane kaya ngopo. Suaramu suara Ayo Mundi dawuh saking penjenengan kala wau. ya lho. nggih no Kudu bawa. Duh wong ayu. Duh, suaramu kita entek suaramu ki. Kita kudu enek anu. Mbok ngewangi adine. Adine Contongmu. ra Malahan mbok wae kuwi karo ya mah bosok kancane kok iso. ayo Pepujaning ati Ayam lah. kaya ngene wong nandang asmara diajeng Dalam Kang upama kowe Mas. Kok dalem itu? Dawuh. Piye manut iki? Iya no. manut kuwi ngon-ngonku ya. Oh nggih. Ngono. dawuh Kang Mas Dawuh Kang Mas. Sepiro katresnanmu gedhe marang sliraku, Nggih sak gede-gedene niki to Kang Mas. Apa kok sak gede-gedene niki iki apa? Sing Apa bener- tau ngerti kok? Sing sok? bener iki Aku ra iso. sak gede-gedene gadane jenengan. Apa baleni? Sak gede-gedene gadane jenengan tekse sak gede-gedene katresnane jenengan. Sak gede-gedene. Aja dadi katresnane cuwa jenengan. penggalihmu ya Diajeng. Nggih, Kang. Ora ana wanita liya kejaba kowe sing ana ing sajroning atiku. Diajeng. Saestu Kang Mas. Tenan. Upama kowe dadi demung aku sing dadi rancake. wah Mergo demung kuwi iso tumumpang rancak wondene padha karo tresnamu iso tumumpang sajroning tresnaku. wah deh
Elak tenan iki. Umpama Wis ora umpama rupamu ya kethekno kok iso nggae umpama barang. aku tak ngrai to, Jo. Dagelane. Umpama Duh dewa Kuwi ngapa kuwi? gak kethek kok. ora ngono wae. Ngono iki ana su ya. Melu ora oleh. Jawa Tagung welas mring awak mami. Duduk. Dawuh Kang Mas. Pengen apa piye? Kok Iya. Eh? Ya aku ya enak kesempatan. Pengen. Iki no. Pengen kaya aku mau. Ya iya no. Dadi chemistry-ne iki ya ana, ya Nggih, ta. nggih, no. Sijine ora nganggur. Nggih, Mas. Pemeran ana 3. Leres. Kuwi ane dapukane dhewe-dhewe. Matur sembah nuwun. Mas Klitik Dalem. dadi kakunge, Nggih. Mbak Rizky putrine. Nggih. Mas Kluthuk nganggur ta? Nggih. Dadi kursine. Ya. Nah, ngono Ya. lho. Dadi semua itu kecakup. Iya no. Kak omong. Ora, penting kan berperan gitu loh. Selama masalah lah, sementing bayaran lah aku. Nah iya. Ya. Ayo wis tak nunggu. Pokoknya iso nggo tuku pampers anakku. Wis Ya, ya, nunggu. ya. Manut sutradara to ngono. Ya. Diajeng Dalem Kang Mas. suwe ndak antu-antu Nggih. tekamu Nggih. coba mapano ning papan sing wis ndak cawisake diajeng. Anu Kang Mas Iki sofa wae kursi sudut. Wis biasa ya wis paling anu nggon taman ngono kae lho. Nek kursi sudut kan ndas kudu tak tekuk ngene. Ora. Sofa. Kok gendah sih. Wah, sirahe tekuk. Anu sirahe pedotene. Ben ora usah ditekuk. Kok dadak noleh barang. Coba-coba kene-kene. kula Seliramu. mboten purun Kang Ora Mas. perlu kowe dadak was-was diajeng. Nggih. Iki mono papan respati manis anggone andum katresnan marang sliramu. Soale niki kursine regep. Iki kursi iki wis suwi ndak papake ya. Kowe kudu iso. Iki made in Jepang. Oh Ngono. nggih. Diresiki sik kursine. Kuwi Pancen- ditebahi. Kuwi Mang tebai Kang Mas, kersane resik. ngono. Nek tebahe geger apa-apa. Ha terus. Bareng bokong. Napa? Kene mbok gepuk sing pucuk nekuk. Lah telusupen lho nek. Wah. Coba lenggah. Lenggah njur coba. Sing lenggah, sing kakung sik coba. Nah, Jajal, ayo. Coba engko banjur coba sliramu rung-rung ya diajeng. Nggih. Mas, Dalem, Pak. lenggahe ora pas, lungguh coba lungguh. Lungguh sik. Nah, aku iso jiglak lho, geser ngiwa. Nah. Coba kene diajeng kene. Nah. Kasdes jan. Romantis ya Kang Mas. Kabare piye? Sae Mas. Sae Pak Alhamdulillah Bayu sehat, ah. nggih. Pancen yen kula alhamdulillah niku sehat. saben penjan paringi papan kados mengaten, kula kaya ngapa? Ngatek sik dulu. Nyapa? Lek kowe ora masalah. Lah kepiye? Sing wedok iki lho. Lho ngapa? Apa barengen, Dok? Lah kok roh kowe? Silite kok anget. Ora pitik ae. Wong depre gede. Ayo ganti. Wong. Ayo, Mbok. Yo. Ya, bayar seneng bayaran. Ya, Mas. Ya. Sik kursi. Pun ta? Pun. Yo urung. Coba sik. Coba diajeng coba terusno Pripun bawa Kang Mas? Ya. Tak upamakno. Upamakno. Iya. Kok tekan kuwi to pisan? Tekan iki to, Cak. Tapi duh dewa Jawa Tagung. Nggih. Welas. Sono. Sono caket. Mringwak. Mringwak. Kok melu guyu ngapa kowe? Urung wae guyu kok iso. Toprak ngono. Oh, njaluk toprak kowe. Iya. Jajal. Aduh, garwaku wae to boyengan. Kowe suwi tak arep-arep kok ora teko ning Taman Kaputren. Dayut. Apa? Loh, Sapa piye ta?
Dawuh bose. Dawuh bose. Garwaku wae to puyengan wis teka ning Taman Kaputren. Menika nduduhaken rasa tresna kalian jenengan bose. Godhong waru bolong-bolong. Bocah ayu moblong-moblong. Nyake ngember kiwa tengen yun. Apa kuwi? Lho. Minggu jejen go tombo kangen. Go tombo kangen. Wah ketekur. Wah ketekur. Ketekur wah. Iya. Ayo kowe Apa lumayan. neh? Aku seneng yen kowe iso nembang. Menika karo panjenengan bose. Iya yun. Diampun. Ya. Iya. Dayo. Dayono aku. Dayo no kampus. Ayo. Besok kapan katakan? Besok kapan katakan? Separamu kok sesli saya enak. Jejer lan wong bagus. Aku yang krungu suaramu kaya kedutut atiku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres daleme Minak Jinggo. Leres. Niki tanggal 21 wae mbayar Adira, Mas. Minak Jinggo bupati kok kredit. Bupati kok ndek utang Adira yo penek. Minak Jinggo iki untung lho, biyen metu. Lah terus? Cara metune saiki kuwi tumon. Minak Jinggo wis tumane Scoopy yo. Mbah. Bangsane. Iya terus. Ayo. Alah, Pak. Upama sira Niki anakku wis turu. Pindah. upama sira nah kodhok. Upama Ajar pindho ae. sira Pindho mintri wae. nakoda tanpa prau sasat darating Jalodri nyidam sarias Garwaku, maito puyengan. Yen sak mangsa-mangsa ana satriya sing lumebu ning taman kene, kowe aja samar lan kowe aja was-was. Boten Kang Mas. Iyo. Kae ana salah sawijining satriya sing lumebu nang papan kene. Aku ora ngerti kae satriya asmane sapa. Karo aku wae to puyengan. Sawetara kowe ndak tinggal ana ing Taman Kaputren. Kok ngrangkep ngentong barang. Iya, kowe dapuk apa ta? Pokoke metu. Oh iya wis. Wis ngono karepmu. Kowe bocah bagus. Omahmu ngendi kok wani kendel mlebu ana ing para lingga. Ora perlu ngerti sapa sejatine aku. Dadi apa kowe iki? Mergo aku dhewe ora ngerti aku dadi opo. Damar Wulan. Damar Wulan. Damar Wulan kaya kena kencing manis. Ya sing mlebu iki apa maine wis ben. Enak iki tok. Enake ya mung kuwi. Liyane tanggapan. Ya. Kowe kepepet kok ketoprak iki. Ayo. Tepungke aku Damarulan. Kowe sapa cah bagus? Damarulan. Kowe tak kandhani yen iso aja mlebu ning para lingga. Iki papan panggonan sing wingit. Yen kowe bisa tak elingke, wenehno bojomu ya kuwi wae to puyengan bakal tak boyong ana ing Mojopait. Sugih kendel bondo wani kowe cah bagus. Kowe apa ora ngerti kondange Minak Jinggo? Kondange opo? Sing guyu gen kono Minak Jinggo. Samar Wulan iki bagus kok melu guyu. Ya ben kita lek sak grup. Oh ya. Ya wis. Ngono ya oleh. Sapa wae sing ngadepi Minak Jinggo ke taman Ruyung Bang mesti
mesti pecah sirahe. Aku kautus dening Ratuku Kencana Wungu supaya nggawa ndasmu. Kowe diutus karo ratumu. Ratu Kon Kencana. gawa sirahku mbok gawa ning kadipaten. Bener. Kowe iso nggawa sirahku yen kowe iso nglangkai bangkene Minak Jingga. Tentoke kowe apa aku sing bakal tumkaning pati. Wis latalah bocah kok jajal-jajal karo Minak Jingga. Mikir nek baris kiri nih, baris kiri. Apa? Nih. Ayo. Ayo. Ora perang. Papakno sarancuning badanmu cabaku. Aja sumbal kowe. Hei. Hari menangsa. Minak Jingga. Ngelindur. Minak Jingga. Minak Jingga. Maksud kan penangsang. Nah, aku lek nyawangi kelingan kali nyamat. Terus kene udah disawang kene. Ketoprak itu jan petuk banget kowe. Ayo. Aduh ya ya. Damar wulan kok pecicilan lho. Ben sak grup. Oh iya iya iya. Ya. Isane ketoprak apa palapa? Ayo. Kowe apa Minak Jingga? Kok papan kene. Awas, hati-hati kamera. Apik tibane. Ketok nek mayangi. Ayo, tono kasektenmu. Aja mung kowe sing maju ijen. Minak Jingga. Kepiye Cak Bagus? Aja songar kowe Minak Jingga. Sejatine wae topuyengan ki wis nyawiji karo aku. Kowe ro gamanmu wis tak gawa Minak Jingga. Waduh, waduh, aduh, waduh, aduh, kepiye? Kuwi gamanku Wuruyung Bang. Royong bang karo sentul. Pistol kok sentul. Kowe tak kandhani. Kowe yen ra manut tak tembak kon dhuwur tak incer sret tak done tuk Kan wis kok ngesor. tak bedil tus. Kowe Apa mesti kuwi? Matus. ndoke, Pak. Wenehno pusakaku. Ora iso. Minak Jingga sekti mandraguna. Ora iso. Ora iso mati. Minak Jingga yen ora diculek mripate cabak. Piye? Minak Jingga ora iso mati yen ora diculek mripate. Aduh. Kok dudu rahasiane culek tenan. Culek matamu. Lah kok diculek tenan to, Mas? Ya, krek tenan kowe iki. Ya ora apa-apa diculek Mas iki barokah. Barokah piye? Culek Mas iki barokah lah. Ben saya barokah sing tengen tak culeke. Ho! Asem. Yo, lagune Idam Sari. Dijak dolanan iki kok. Idam Sari iki. Lagune duete, Pak. Ya, apa lagune? Lunga aja nganti digondeli. Ya apa to iki? Pelok lho. Aja digondeli to. Nggih. Kok dawa men lunga aja nganti gondeli. Wah, bingunge penduduk. Tak kawaplok basake yo. Kowe iki. Le mikir kate aduh kae. Mripatku puwedes, Bos. Ya, Ben luwih barokahi sing teng kiwa tak culek, sing tengen ben barokahi neh. Tak tangi matamu. Masa. Raine lho delok raine. Yo, aja digondeli. Ah. Maka yo. Asem priye? Ya, nane nanane nanane nanane. Nanone nonane. Ya, nanane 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 nanane.
Ya. Kriwi dadi grojogan saben dielingke nanging sapane kanteng mae Yo. Pulau wis bejat Duh Eka ngati Rono. wis pancen dadi naseku tak suwun marang sliramu aja dadi rutine atiku Hop. Ayo Kak. Wangi Rizky. Ayo. iwak cucut wakai karung pasti matur tinimbang burung aduh mas tinimbang burung Ayo. ning pasar aja tuku cipir aja samar yen ora tak pikir aduh Dik, aja kuwatir ana kadal mangani roti kang tak budal aja dikonden aduh Dik, aja dikonden Ya. Namane. Ya. bang kacang kebang kacang rumah kafe dari kafe Ayo. Ombak. Lalale. Lalale lalale Yo. Pulau wis bejat ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi rutine atiku ning pasar aja tuku cipir aja samar yen ora tak pikir aduh Dik, aja kuwatir ning pasar aja samar yen ora tak gondeli aduh Dik, aja digodel Yo, dangdut. Nanonen anen anen. Hop. Terima kasih. Gayeng
Yo manis Lindro tandha mata mau diaturke sik. Ayo. Suasananya. Mbak Rizky, yo tandha mata. Pamundhut saking Mas Giman Gendut. Nggih. Ya Mbak diaturke, monggo buka celuk. Monggo. Yo. Mbak Ki. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak nampa senadyan namung sadela ngelingake kabeh lelabete kaya rembulan lumaku kang madani wanci jalur kaya tumetes sing banyu ngelingake kangane atiku tanda mata maratandani ati tresno nadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katone mata tak simpen ana kamarku dadi selik Irama tayuk terus ompake. penono hatiku liya waktu Yo. senadyan to ora misra tandha mata sing senadyan namung sedela ngelingake kabeh lelabete kaya rembulan lumaku kang madangi wanci jalur kaya tumetes sing banyu ngelingake ane atiku tanda mata maratandani ati tresno nadyan nate gawe gelo mung nyatane lan katone mata tak simpen ana kamarku dadi seliramu tak simpen ana atiku liya waktu Matur nuwun sampun dipun aturaken tandha mata